Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa Pahing 24 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer raos kangen. Para adi yuswa, raos kangen saged tumus awit sampun lami boten kepanggih. Mekaten ugi kangen saged tumus awit wontenipun raos utawi sesambetan ingkang lebet. Amrit jugaraken raos kangen saged pepanggihan secara aben ajeng utawi lumantar serat lan kintun pawartos. Raos kangen mila ndadosaken manah boten kantenan. Paulus kangen dateng pasamuan Roma lan kepingin kepanggih. Piyambakipun bingah lan caos syukur awit pasamuan Roma ngreksa kapitadosanipun. Roma 1 ayat 8 ngendika, luwih dhisik aku caos syukur marang Allahku marga dening Gusti Yesus Kristus ing ngatasi kowe kabeh, awit kabar bab pracayamu wis sumebar ing sak jagat. Awit raos kangenipun Paulus kepingin kepanggih mangun sesambetan katresnan ingkang langkung lebet. Paulus mitadosi lumantar pakempalan ingkang mirunggan pasamuan Roma badhe saged ngadepi marupining pepalang. Kapitadosan ingkang satuhu lan kiat ndadosaken pasamuan Roma dados paseksi lan numusaken berkah kangge liyan. Milanipun Paulus tansah caos syukur. Para adi yuswa, kapitadosan punika minangka modal kangge kita ngadepi marupining pepalang. Milanipun ngreksa lan mranata kapitadosan kedah kita tindakaken. Sinarengan kalian caos syukur gadhahi pamanggih ingkang becik, pitembungan ingkang sae sarta setya ing Gusti. Kanthi mekaten kita badhe ngraosaken tentrem rahayu. Monggo kita mranata diri kangen dateng pakempalan kalian sesami lan Gusti. Sumadyo mranata diri lan tansah caket raket kalian Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, paduka paring pepimut lumantar raos kangen. Kawula kepingin caket raket kalian paduka, malah keporo kalian sesami kawula. Paduka berkahi para adi yuswa, dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang ngreksa, paduka ugi ingkang tansah paring pitulung, malah keporo berkah-berkah ing tata padintenan kawula. Mirunggan kalau pasrahaken sederek Eva putranipun Bapak Jumadi ingkang nembe wonten ing pemulihan, kawula pitados paduka ugi badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kalau pasrahaken Bapak Rudi Prasetyo putranipun Bapak Maryadi wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke sampun nampeni operasi wonten ing RSCM Jakarta. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sederek kawula punika enggal nampi wetahing kesarasan lan kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring berkah lan kegiatan. Kawula ugi masrahaken Bapak Santika ingkang wedal sakmangke nembe wonten ing pemulihan lan wangsul saking griya sakit. Kawula pitados paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah Bapak Santika wilayah 6 GKJ Magelang ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Rahayu Setyawati wonten ing Semarang, adikipun Bapak Agus Rianto GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit kanker prostat. Monggo Gusti paduka ingkang reksa matemah Ibu Rahayu Setyawati menika inggal pikantuk kesarasan peparing paduka lumantar menapa kemawon. Mirunggan kawula pasrahaken kawunipun Ibu Kristina Sri Suparwantiningsih ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados sederek kawula punika
badhe paduka paringi kekiatan lan ugi bagas kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken lari Ese putranipun Ibu Rizka ingkang sampun nampeni operasi. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah Ese menika inggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Anthony DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susmi, Ibu Iksan. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang paring kegiatan lan wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kawula caos syukur awit paduka sampun nindakaken kaelokan dhateng lari kawula astama kusala wayah buyutipun Ibu Karjo wonten ing Jakarta ingkang sampun nampi operasi jantung. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mulihaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto ingkang nembe nandhang sakit, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Kabluk ingkang nembe nandhang sakit, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, sedherek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang, Bapak Triyoso Lare Siena putranipun Bapak Viko. Mirunggan kawula pasrahaken kawutanipun sedherek kawula Rini Subekti putranipun Ibu Partini Martono ing GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ingkang wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno lan ugi Bapak Joko Umboro. Kawutanipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sedherek kawula ing GKJ Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono,
sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemasrek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kading ngrepekaken kidung. Sumangga.